Cek, cek. Halo, halo, halo. Tes, tes. Cek lu. Tes. Halo, halo, halo. Tes, tes. Cek lu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ayo tekan nih. Allahumma faqihna fid-din. Abarana Nasr bin Ali wa Ismail bin Mas'ud.
Abarana Nasr bin Ali wa Ismail bin Mas'ud wa lafdu ta'ala fatih hadis iku lahu kedua Nasr lahu kedua Nasr bin Ismail bin Mas'ud an Khalidin qala Khalid hadatsana Sa'idun an Qatadah an Sa'id bin al-Musayyib an Abi Hurairah radhiyallahu an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku tiya ditekaken Kanjeng Nabi bitamrin kelawan kurma rayanin kang den sirami banyu. Makana lan ana apa tamru Rasulillah kurmane Kanjeng Rasul iku ba'lan kurma alami tanpa disiram bihi iku ing dalem ba'lam yubsun utawi kering. Faqala dawu Kanjeng Nabi anna songkondi lakum iku tetep kedue sira kabeh hadza utawi kirayan. Kok ada kurma model siraman ini dari mana? Kan kurma saya kurma alami enggak pernah disiram. Qalu ngendika sapa kaum sahabat ibta'na tuku kita hu ing rayan so aneng sak bisa aini dibayar rong sok min tamrina sangka kurma kita. Ya Nabi kita tuker itu yang kurma biasa kita tuker 2 sok dapatnya 1 sok. Faqala dawu Nabi la taf'al aja gawe sira ing bek maf'ulnya dibuang. Fa inna hadza mongko satemene iki ibta'nahu iku la yasihu rasah apa hadza walakin bi angin bestine dadala sira tamra kaing kurma sira wastari tuku sira min hadza sangka iki saman hajataka ing hajat sira. Hadatsani Ismail bin Mas'ud qala hadatsana Khalidun qala hadatsana Hisham an Yahya bin Nabi Katsir an Nabi Salamah bin Abdurrahman qala hadatsana Abu Sa'id al-Khudri qala kunna kita iku nurzaku diparingi sapa kita tamral jam'i ing kurma kumpulan ala ahdi Rasulillah sallallahu ing dalam zamane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi umangka dadal kita sa'aning rongso bisa idi berklan sasa bala mangka dumeka padalika mengkono Nabi Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam baqala dawu Nabi la sa'ai tamrin ora ana dodol rongsok kurma bisa dibayar kelawan saksa wala sa'ai khintatin lan ora oleh dodol rongsok gandum bisa dibayar saksa wala dirhaman lan ora oleh dodol 1 dirham dirham ini kelawan dirham loro termasuk minal asya ar-ribawiyah harus sawaan bisawain yadan biyadin. Abarana Hisham bin Ammar dan Yahya wa Yahya ibn Hamzah qala hadatsana al-Auza'i an Yahya qala hadatsani Abu Salamah qala hadatsani Abu Sa'id qala kunna kita Nabi udadal kita tamrul jam'i ing kurma kumpulan ki ya maksude campur baur campuran campuran tamrul jam'i ing kurma campuran soaini ing rongso bisa dibayarkan kelan saksa yang bagus. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la sa'i tamrin ora ana dodol kurma bisa dibayar saksa la sa'ikin tatin ora le dodol rongso gandum bisa dibayar saksa wala dirham ini lan orang rong dirham loro bidiramen klan sadiram
أخبرنا هشام بن عمار عن يحيى يحيى بن حمزة قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني يحيى قال حدثني عقبة بن عبد الغافر قال عبد الغفير حدثني أبو سعيد قال أتاه Mekah sapa Bilal Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bitamrin kelawan kurma barniyin. Nah, syukran Kang, syukran. Bitamrin kelawan kurma barniyin. Kang bagus. Bitamrin kelawan kurma barniyin kang bagus. Barniyin kang bagus faqala Nabi mautawi apa maiku apa zautaiki barni kok kurmanya bagus-bagus ngono. Kala Nabi setara itu tuku ingsun ing barni soan kelawan soan ing sasa bisa ini diberong so. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana ta ora ana utawi perkara iku ainur riba kahanane riba. sama aja. Kadang haknya dibuang. Kemudian disakin. Awahua. Ana ta utawi iki barang iku ainur riba. Kahanane riba. Bukankah itu hakikatnya riba kata Nabi. La takrab aja margi sirahu ing be. Abarana Zaku bin Ibrahim qala dazana Sufyan wa Zuri an Malik bin Aus bin al-Hadsani an-Nawzat min Malik iku sami amidan Malik Umar bin al-Khattab yaqulu Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azabu tabimmas bil wariki kelawan selaka iku riban aran riba ilahaan kejaba padha bihain kelawan kang padha sakmut ya padha-padha sakmut saksa padha-padha saksa wa tamru tawi kurma ditamri dituku kurma iku riban dadi riba ilahaan kejaba padha wahaan lan padha wal burru tawi gandum bil burri dibayar gandum iku riban yang ya riba ilahan kejaba padha birahaan lan padha wasyairu tawi gandum abang iku syairi lan dibayar gandum abang iku riban ya padha ilahan kejaba padha wahaan lan padha. Saya ulangi, salah. Adzabu tawimas bil wariki klan seloko iku riban riba. Ilahaan kejaba trimo langsung ayadan. Wahaan lan ditrimo tangan kang liya. Biyatin satu nerima, satu terima barang, satu terima barang yang satunya. Watamru tai kurma bitamri kuriban ilahaan kejaba diterima tangan wahaan lan diterima tangan kang liya wal burru tawi gandum bil burri kuriban riba ilahaan kejaba ayadan
diterima tangan wahaan lan diterima tangan kang liya dibenerin ya. Wasyairu tai gandum abang ikwi syairi klan gandum abang kuriban dadi riba illahaan kejaba diterima tangan wahaan lan diterima tangan liya. Bayi utamri utawi kibab nerang adol dinuku kurma bitamri dibayar kurma. Khabarana Wasil ibn Abdullah la qala hadatsana ibnu Qutail an-Nabi Zur'at an-Nabi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atamru tai kurma bil tamri klan kurma al-khintatu gandum bil khintati kelawan gandum wasyairu tegese gandum bisyairi klan gandum abang wal milhu lan uyah bil milhi dibayar uyah iku yadan kudu diterima tangan biyadin kelawan diterima tangan kang liya. Paman utai zabane wong kuzada nambah manau izdada jaluk tambah sapa man fakot arba mongko temen-temen gawe riba sapa man mundakno tegese gawe riba ilama kejaba barang ikhtalafat kang beda-beda apa alwanuhu pira-pira warnane milh syair. Warna di sini bukan warna gandumnya, bukan warna kurmanya, bukan warna garamnya. Sebab di hadis sebelumnya sudah ada. Jadi walaupun jenis kurmanya beda, tetap harus yadan biyadin sawaan bisawain. Warna di sini maksudnya adalah jinsul ikhtilaful ajnas ya. Ikhtilaful ajnas beda jenis ya. Misalnya saat beli garam dibayar kurma, beli kurma dibayar gandum. Nah itu tidak apa-apa terjadi yang satu sok, satu dua sok dan sebagainya, tidak apa-apa. Bai'ul burri adol gandum bil burri dibayar gandum. Abarana Muhammad bin Abdullah bin Bazi'id qala hadatsana Yazid qala hadatsana Salamat wa Salama ibn Alqamah an Muhammad ibn Sirina an Muslim ibn Yasar wa Abdullah bin Atikin qala jama'a ngumpulna wal manzilu omah baina Ubadah bin Samit antara Ubadah bin Samit wa Muawiyah lan Muawiyah. Ada cerita-cerita hadisum engkom sapa Ubadah kala Ubadah naang larang nang kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'idza bisangka dodol mas beda biklan mas wal warikilan seloko bil wariki klan seloko ki perak kan wal burri lan gandum bil burri klan gandum liya syairi gandum abang bisyairi klan gandum abang wa tamri lan kurma bil tamri klan kurma kala dawuh sapa khatuma wal milhi nglarang nabi ing dodolan uyah bil milhi dibayar uyah walam yakulan orang ucap ing wal milhi bil milhi sapa al akharu sahabat liya nahana illa mislan kejaba sepadan bimislin kelawan padan kang liya yadan tur diterima tangan biadin klan tangan kang liya wa amara perintah nabi nang kita nabi ayen dodol kita dabeng mas bil wariki klan selaka wal warika lan dodol selaka bidabi dibayar emas wal burra dodol gandum bisyairi klan dibayar gandum abang wasyaira lan gandum abang bil burri kelawan gandum yadan kelan diterima tangan biyadin kelawan tangan kang liya kaifa kaya apa sikna karep kita saka dawuh sapa hadu masalah sijine Muawiyah lan Ubadah. Paman mongko te sapane wong kuzada nambahi sapa manawis dada ana utawa njaluk tambah manfaat arba mongko temen-temen agawe riba sapa man. Abaranal Mu'ammil bin Hisam
Qala hadatsana Ismail wa huwa Ismail ibn Ulayyah an Salamah bin Alqamah ibn Sirin qala hadatsani Muslim ibn Yasarin wa Abdullah bin Ubaid wa qad kana teman-teman ana Abdullah bin Ubaid iku yud'ati juluki sapa Abdullah ibn Hurmuza aran ibnu Hurmuz. Qala dawuh Abdullah bin Ubaid jama'a ngumpulna bal manzil wa ma baina Ubadah bin Samit antarane Ubadah bin Samit wa baina Muawiyah antarane Muawiyah. Jadi suatu ketika kumpul-kumpul antara Ubadah bin Samit dengan Muawiyah, bukan ya mungkin nggak sengaja gitu, maka bahasanya jama'al manzilu. Omah ya ora iso ngumpulno to Kang. Maksudnya ya ketepatan kita bareng-bareng tuh di rumah gitu loh. Hadza ceritahum ing kaum sapa Ubadah qala Ubadana nglarang nang kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'idza bisangka dadal mas bidza wal fidda bil fidda tamri bit tamri wal burri bil burri wasyairi bil syairi qala tawsaba hadu masalah sidina Abdullah bin Ubadah bin Samit lan Muawiyah wal milki garam bil milki walam yakulhu ing wal milki bil milki sapa al kharu illa sawaan kejaba padha bisawain klan diper padha masalan tur sepadan bimislin klan sepadan kang liya kala khadu maman tesapane wong iku zada nambah iman awis data jalur tambah sapa man pakot arba teman-teman gawe riba sapa man walam yakulung orang ucap lahu ing pakot arba sapa la qaru rawi kang liya wa amara perintah nabi nang kita nabi yang total kita daba bidul fiddati ada pengemas bil fiddati klan peral fiddati lan perak bizabi kelawan mas wal burri lan gandum bisyairi kelawan gandum abang wa syaira bil burriyatan klan diterima tangan biadin kelawan tangan kang liya kaifa kaya apa sik nakarep kita bai'u syairi utaiki bab nerangno dodol tinuku gandum abang bisyairi kelawan gandum abang liyane. Habarana Ismail bin Mas'ud qala hadatsana Bishr bin al-Mufaddal qala hadatsana Salamah bin Alqamah Muhammad qala hadatsani Muslim bin Yasan Abdullah bin Ubaid qala hadatsana jama'a ngumpulna bal manzil wa ma baina Ubadah bin Samit wa baina Muawiyah qala Ubadah qala dawuh Ubadah baqalna hang larang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi antatul kita baik mas bidza biklan mas bal warik islaka bil warik wal buru bil buri was said said wa tamri wala khadu masalah sijine badalan Muawiyah kaduma salah sijine Muawiyah lan Ubadah wal milku bil milki ing lafat wal milku lan uya bil milki walam yakulan orang ucap sebala farlasan kejaba bisa klan padha masalan kelawan sepadane bimislin klan sepadane kang liya kala tau sabahadu masalah sijine Ubadalan sapa mang Muawiyah manut sapane wong kuzata nambah manawis data njaluk tambah man faqad arba mongko teman-teman gari baman walam yakul sapa la qarwa marona nabi azab bil waraqi wal wariqa bil dabi wal burra bisyairi wasyaira bil burriyatan klan diterima tangan biatin klan tangan kang yo kaifa kaya apa sik nakarep kita Fabalagha mangka temeka fadal hadis iki hadis Muawiyah ta Muawiyah faqama Muawiyah faqala Muawiyah mau tawi apa iku balu rijalin tingkai pira-pira lanang yo hadis sunah padha cerita sapa rijal hadis ing pira-pira hadisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad sahibna teman-teman ngancani kita hu ing nabi itu ada hadis-hadis banyak itu gimana cerita hadisnya banyak saya juga jadi sahabat kok nggak pernah denger gitu walam nasma lan ora midanget kita hu ing Kanjeng Nabi babalaga mangko tumeka apa dalika qaule Muawiyah Ubadah bin Samit faqama Ubadah fa'ada balani Ubadah al hadis ing hadis Ubadah dengar ucapannya Muawiyah langsung dia berdiri lagi diulangi lagi tuh hadisnya
Wa qala mongko dawuh badalan nuhadditsanna yaktine bakal cerita tenanan kita bima klan barang sami nami dat kita weng ma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa in rughima senajan to kumprung sapa Muawiyah tu Muawiyah. Kita akan ceritakan hadis itu benar dari Rasul walaupun dia bantah, dia enggak pernah dengar. Ya mungkin dia pas ketiduran di masjid. Qala fa nulayani wa hadis sapa qata tadrawang radakan hadis sapa qata dawang hadis an Muslim ibn Yazarin Nabil Asas an Ubadah Tabarani Muhammad ibn Adama An-Nabdatan ibn Abi Urwa badan qadadatan Muslim ibn Yazar Nabil Asas Sanani an Ubadah ibn Sami wa kana Ubadah iku Badrian masyayikhu Badr. Wong sing melok perang Badar namanya masyikhatu Badr atau syuyukhu Badr. Wa kana nasaba Ubadah iku baya abiatu badan Nabi yang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya khafan yen ora wedi sapa Ubadah bilang dalem Allah lau matala imin ing caciane wong sing nyaci. Paham enggak sampean? Jadi hadis ini diceritakan kayak begini. Muawiyah tadi kan enggak terima kan karena dia juga sahabat juga sering bareng Rasul kok enggak dengar kan gitu. Ubadah naik lagi ceritakan tuh hadis dari Rasulullah. Lah dikomentari sama Imam Nasai bahwa Ubadah ini adalah wakana Badrian, dia adalah masyikhatu Badr, syuyukhu Badr, tokoh perang Badar, ikut perang Badar. Dan dia tidak pernah takut laumatalaim, caciannya orang yang mencaci. Maksudnya dia tidak takut penguasa. Muawiyah di sini waktu itu adalah jadi khalifah. Walaupun khalifah berbeda, tetap kita akan sampaikan hadisnya Rasulullah. Lengan engkang ana Ubadah tasatu min Ubadah qoma Ubadah khatiban khali khutbah. Malah khutbah ngarepe wong akeh. Faqala mongko dawuh Ubadah yuwan nasu. Oh menungsa inakum satemene sira kabeh ku ahdastum padha nganyar-nganyari perkara sira kabeh buyuan ing adol tinuku. La adri kang ora ngerti sapa ingsun ma iku apa ya utaibe. Saya ini lihat di pasar sekarang banyak orang ngawur. Ngono nek bahasane kita. Banyak sistem dagang yang enggak sesuai dengan ajaran Rasul. Ala ilinga sira kabeh. Inna dzaba satamne mas bidzabi ditukum mas dan klan ditimbang biwazin klan timbangan kang liya. Tiberwa rupane lantaane zahab wa ainuha kahanane zahab wa inadzabalan wa inal fiddata satune seloko perak bil fiddati wazan klan ditimbang sak timbangan biwazin klan timbangan kang liya diberwa rupane lantaane fidda wa ainuha kahanane fidda wala baksalan ora apa-apa bibai ilfiddati kelawan dodol perak beda biti bayar emas yadan klan diterima tangan biatin kelawan tangan kang liya wal fiddatu tawi perak iku aksaru makae fiddah lan dahab. Ya mesti gak apa-apa kalau fiddah yang dibayar dahab atau dahab dibayar fiddah selisih timbangan karena kadarnya tidak sama, harganya enggak sama. Wala tasluhu lan ora patut apa annasiatu sumoyo tenggang waktu. Yang satu diterima emasnya sekarang, pembayaran emas yang lain diterima besok di kemudian hari, itu namanya nasi'ah. Tidak boleh. Ala ilinga sira kabeh innal burra satu menekan bil buri klan gandum masyairah si gandum abang bisyairi dibayar gandum abang kemudian dibayar sakmut bimudien kelawan sakmut harus sama. Wala baksalan ora apa-apa bibai isyairi kelawan dodol gandum abang bil khintoti kelawan
gandum putih yadan kelan diterima tangan biadin kelawan tangan kang liya wa syairu te gandum abang ku aksaruma akake syair lan khinta wala tasluhulan ora wala yasluhulan ora patut apa baik nasiatan halih sumoyo ala ilingo sira kabeh wa inna tamra. Nah tapi khotib ngomong begini manfaatnya besar karena penduduk pasar semua Jumatan ngono. Sing dagang kabeh iki Jumatan kabeh diomongi karo ulama. Itu kalian berbuat cara jual beli yang seperti itu enggak benar, enggak diajarkan Rasulullah. Nurut kabeh. Dia dengar langsung. Nah, saya kira di khutbah sing dodol gak ono masjid ya kan. Repot. Tambahnya selil. Mantap boleh lah. Mumpung cek panas. Jadi ngono. Langsung berubah namanya amar ma'ruf nahi mungkar ini. Wah mantap rek mikir Insyaallah mantap. Enak dhewe barang iki tambah mantap mana iki sing nang omah opo iku kabir jedan ngono. Kaifa Mbak Saud Jayid? Nah, aine iso ketok nek gawe iki ya. Naam ngono nek apan gawe mixing lawas iku naam iku gak iso ketok naam ngono. Naam. Nah, seje. Syukran barakallah. Yes, ndelok amine kudu mulai iki tane. Ya Allah. Bilamun dimang wal bidat akzar wa inna tamra lan satmene kurma betamri dibar kurma iku mudyan hale samut bimudyan klan samut hatta zakara sehingga nuturna sapa badal milkha ing apa mang garam mudan kelawan samud bimudin kelawan samud paman tezapane wong kuzata nambah manawis dada atau jalut awis tazada atau jaluk tambah sapa man faqat arba teman-teman kari baman Akhbarana Muhammad ibn al-Musanna Yaqub ibn Ibrahim qala hadatsana Amr ibn Azim qala hadatsana Mamun qala hadatsana Qatadah wa Nabil Khalil an Muslimin al-Makki an Nabil Sayyasan ani An-Nubadah bin Samit qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Adabu ta'immas bidzabi klan masti berulan ta'an dzahab wa innuhu kana dzahab waznan klan ditimbang biwazn klan timbangan kang padha wal bidzatu bidzabi tibru wa innuhu waznan klan ditimbang biwazn klan timbangan kang padha wal milhu lanu ya bil milhi wa tamru kurma bidamri kurma burru gandum burri klan kandungan syairu. Nah zaman kalau pengen tahu maknanya bur dengan syair bedanya apa, ada bur, ada syair, ada hintoh ya kan. Nah dilihat tuh di kamus nanti di mutalaah apa bedanya bur, syair. Enok ini gandum ngono ae, gandum kabeh. Sawaan kelawan podo bisa wain kelan podo masaran kan ditimbang apa yang saran kelan podo bimislin kelan podo paman utasabane wong iku zada nambah iman awis dada atau jaluk tambah man fakat arba teman-teman gariba sapa man walabdu telafati hadis kuli Muhammadin kete Muhammad lam yadhkur ora nuturna Muhammad lam yadhkur ora nuturna sapa Yaqub rawi Yaqub wasyairu bisyairi ing lafat wasyairu bisyair. Abarana Ismail bin Mas'udin qala hadatsana Khalidun semaskalana albur
al-khintah, al-syair. Tiga itu bedanya apa? Ditulis saya biar suka lupa kayak gitu deh. Abarana Ismail bin Mas'ud qala hadatsana Khalid an Sulaiman bin Ali an Abul Mutawakkil satun Abul Mutawakkil kumarra lewat sapa Abul Mutawakkil bimklan kaum besuk yang dalam pasar. Faqama mangka jumeneng ilai maring Abul Mutawakkil sapa kaumun kaum anak kang utawi ingsun iku minhum termasuk kaum sang khalifah tiba-tiba datang ke pasar. Kemudian kita pada berdiri qala dawu sababul mutawakkil kulna ngucap kita taina nekani kita kaing panjenengan linas ala drapun takon sapa kita anis sirfi sangka adel tinuku duit qala dawu sapa abul mutawakkil sami tumidateng Junaba Sa'idin ing Abu Sa'id al-Khudri qala Abu Sa'id kala ngendika lahu maring Abu Zaid sapa rajulun wong lanang mau tawi apa iku baina kantarane sira baina Rasul lantarane Kanjeng Rasul. Ditulis dulu Mas baru nanti sudah selesai semua kasih surah. Ya baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ghairu Abi Sa'id al-Khudri qala dawu Abu Sa'id laisa orana baina antarane sira baina antarane Nabi apa ghairu liyane Abu Sa'id qala ghairu wa laisa baini wa bainahu ghairuhu qala dawu sapa Abu Sa'id fa inna dhabazatum nimas bidza wal wariki salaka bil wariki qala dawu sapa Sulaiman qala Sulaiman wal biddata bil biddati wal buru bil buru wa syair bil syair wa tamra bil tamri wal milku bil milki kusawaan kelawan padha bisawain dituku kelawan padha paman tazaban wang kuzatan nambai manala dalika ing atase mengkono sawan bisawain awis dan jalu tambah man Fakot arba teman-teman garibaman wal akidu utawi sing jupuk wal mukti sing paring fihi ing dalem riba iku sawaun padha. Iki Kang garis bawono srut. Jadi orang memberi dengan yang diberi dalam urusan riba itu dosanya sama. Abarani Harun bin Abdillah qala hadatsana Abu Usama qala Ismail wa hadatsana Hakim bin Jabirin Dabilu riwayat wa bana Yaqub bin Ibrahim qala hadatsana Yahya bin Ismail qala hadatsana Hakim bin Jabirin al-Battah bin Sabit qala bada sami'tu min tanzing Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khintah gandum ireng tulisan Kang bur gandum syair gandum beras berkecambah atau kalau bahasa saya tadi kalau syair itu gandum abang gandum merah sailingku kaya-kaya nek ngerteni ngono khintah iku ya gandum karena irengnya nggak tahu perung gandum irengnya aku di situ gandum hitam bur gandum putih ya nah nek syair gandum abang wis deleng-eleng Mbak jenenge gandum Abarani Harun bin Faqad arbala Abarani Harun bin Abdillah Dimangan Ismail Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul adabu taimat bi ikwal kifa al kafatu sak lempengan bukan sak lempengan kifah atau kafa itu ini jadi ini timbangan tuh sing jeglek itu apa itu jenenge iki timbangan loro kan nek dikai barang blek jeglek rene ngene iki nah, ini namanya kafatul mizan epe timbangan apa bahasa kita
Hah? Apa? Mejo. Mejo ini timbangan gitu. Ya kafah namanya. Bukan kifah ya, kafah. Kafah ma yakul adzabu tawi mas al kafatu sak lempengan bil kafati dibayar kelan sak lempengan. Ngono. Walam yadkur lan ora nuturna sapa yakubal kafata bil kafah. Qala Muawiyah inna hadza satemene iki hadis iku la yaqulu orang ngucap apa ada sayan ing suwi-suwi. Qala ubada ini satemene ingsun iku wallahi demi Allah mau bali. Ora merduleaken sapa ingsun ala kunen ora ana ingsun iku biardin ing dalem suwijining bumi yakunu kang ana biar ing dalem ardin sapa Muawiyah tu Muawiyah. Saya enggak ngurus walaupun khalifah di depan mata saya. Ini hadis dari Rasulullah harus saya sampaikan. Ini satu menengsun iku asyhadu nyekseni ingsun anni ing satu menengsun sami tumidat ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawuh Rasul dalika mengkono adzhab bil kafah adzhab al kafah bil kafah. Bai'ud dinari adol dinar bidinari dituku kelawan dinar. Dolar dituku dolar. Dolar dituku rupiah. Gimana? Abarana Qutaibah bin Sa'idin an Malikin an Musa bin Nabi Tamimin an Sa'id bin Yasarin an Nabi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ad-dinaru tawi dinar bid-dinar iklan dinar wa dirham lan dirham bid-dirham milikul fadla ora oleh turan iku maujud baina antara dinar lan dinar. Nah, zaman punya dolar ratusan, beli dolar puluhan ya 100 ya kasih 100. Nek sama nambah 110 jenenge riba. Jual duit nyar al-akhid wal mu'ti sawa dimang al-akhid wal mu'ti fihi sawa. Tapi bank kita sudah ngerti ini. Di bank kita juga 100 juta kalau pingin tuker uang baru ya dikasih 100 juta, nggak pakai tambahan, nggak pakai. Sudah paham ngomong Islam iki gak gelem riba ngono. Wes aku gak njaluk ongkos. Ya kan ya. Namanya bai'ud dinar bid dinar bai'ud dirham atal dirham bid dirham kelawan dirham barana Qutaibah bin Sa'idin. Ngene iki akeh wong dodol wong tuker dhuwit nang bank antri. Saiki wis gak ono antri enek ngene-ngene iki ya. Sing kate dikai sapa? Ya nek wong-wong riayan ya. Ambarana wong-wong enek ngene rodum-duman ya pancet ae apa budal ae. Gak budal rugi kok tambahan. Ya bener budal ae kan social distancing kan bisa ya kan ya jarak jauh. Ngono. Yang penting kan gak cangkruk bareng-bareng ya ta. Nah, biar berbeda ini Idul Fitrinya ini ya. Iki gak patek panyu iki jajan-jajan mari ngono iki. Gak usah tuku jajan iki. Kaya apa sapa sing disuguhi. Pun matur sembah nuwun ngono. Nanti kate nyekel jajan kok ndang ono Covid-e ngono. Wedi. Bai'ud dirhami. Aku saiki tolak bain ambek Ji Samsu kok. Gara-gara Sampurna terpapar Covid di Surabaya. Jarine mau ditarik. Waduh aku. Mus gelek. Oh, sampai batuk kabeh. Aku sak liyane yang satu itu batuk aku. Wis loro kabeh. Ya terpaksa mesti tak open barang tapi ya rasanya gak iso enak tak kena sampai kemana
Hamzah ae. Abai udrami bidrami abarakute batu zaidunan malikan humaiti bin qaisun al-makki an mujahidin qala mujahid qala umarun kuambang ya pangeran nyegah ya Kang ya. Rokok kena Covid kabeh gak nek wong wani rokokan ya. Tepak iku. Masih gak kena Covid disokno ngono jane. Oh, seluruh pabrik rokok di Indonesia terpapar corona. Waduh, gak ada sing rokokan. Wedi kabeh. Dikandani rokokmu membunuhmu aja rokokan ae. Kena Covid wedi deh. Kala umarat dinar utai dinar bidinar iklan dinar wadiramu diram bidiram iklan diram ikulafat laura alah turaiku mawujud baina mantara dinar lan dinar dirham lan dirham. Ada utawi kiki corobai ad-dinar bidinar la fadla bainauma iku ahdu nabiyina. Perjanjian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilaina maring kita. Memang kalau dipikir-pikir ya wong padha-padha duweke cuma sing situ atusan, sing situ puluhan, sing situ anyar, sing situ buki. Regane lo padha, harganya sama, nilai tukar uangnya juga sama. Makanya gak bener nanti ada ziyadah, ada tambahan tuh bener. Memang kan gitu nak dipikir. Ungkap dari bantu koncone sesama menungsone yes tak kayak duit anyar nanti sing elek kan ngaku tak balik nang Bank Indonesia engko jadi remuk maneh diganti dengan yang baru kan. Ngono aku ate njaluk tambahan. Ya tapi begitulah kondisi. Iya kan? Gak lega pokoknya nek gak detail iku gak lega nek kene pokoknya. Ono ae no carane berdetail-detail riya iku. Ya saya pada apa hutang online kan. Ya wis jelas-jelas ono bank, ono KTSP, ono koperasi, ono macam-macam. Wong cek tertipu wae mbek apa jenenge? Utang online. Lah iya, wis jelas-jelas apa sulit untuk dilacak, kemudian lebih banyak yang ilegal. Ya kan? Sing akeh wis ditangkepi mbek polisi. Ngono ya cek percaya wae. Oh saya ini masih di SMS ya kok weruh anu teko endi dek nomorku iku kok iso Anda membutuhkan dana. Aku ngene, aku awal-awal jek guru ngerti kok sampel iki wong ki ngenyek aku apa piye aku ngono. Duitku akeh rek ngawur aku ngono. Ditawari Anda butuh dana segar ngono. Biyen gak ngerti kajeng tak jawab iki sapa iki ngono. Nah saiki wis karena tiap hari masuk SMS WA kayak gitu ya. Oh wergol iki aku ngono. Wis apal aku langsung tak hapus. Moduse ono wae ya masyaallah. Lah sing heran maneh nak untuk bila mendalik ya. Wong maling kok ngetokno wajahe. Sebagian itu kan ditampakkan wajahnya, kemudian duwe diecer-ecer ngene. Ini mau jero mobil sak arat-arat duwe sak arat-arat terus diposting. Ini uang bisa segera cair, syaratnya mudah, kan ngene ya. Lho ngono ya. Kok kendel ngono kok maksudku iki. Maling terang-terangan lho kok kendel ngono. Subhanallah. Kan penipuan terang-terangan sih cuma ya canggih ngono. Ora wedi dikecrek ngono lho maksudku.
penjara wis penuh kabeh ngono kok dadakno. Abarana Qutaibah bin Zaidin an Malik an Humaid bin Qaisin di man di Melayu di mang ahduna Abarana Wasil bin Abdullah la qala hadatsana Muhammad bin Fudail an Nabi an ibn Abin Na'min an Nabi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adzabu dawi masjid dabi klan masiku wazdan klan ditimbang bi wazdin klan timbangan kang padha masalan sak umpama bima sak misal bimislin klan sak misal liyane wal fiddatu bil fiddati waznan kelawan ditimbang wazdin masalan kelawan padha bimislin klan padha paman tazaban wong kuzada nambah manawis dada atau njaluk tambah man pakot arba monggo teman-teman kairi baman bae udabi dodol mas bidabi klan mas liya abarana kuntai bantan malikin an nabi sayyidin al-khudri anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol la tabi'u wajah dodol siraka bada baik mas bidabi klan mas sama juga mbak kalau sedang jual emas itu dijual aja dulu. Jadi toko emas itu juga sudah paham masalah riba kayak gini nih. Jadi makanya Saman kan disuruh jual dulu. Ini dijual dulu, baru Saman milih ya mbak mana yang Saman kehendaki. Enggak tak regani kan ngono. Memang begitu, bener itu. Ojak kok terus dibarter ngono. Iki mbak iki tuker ya. Iki padha sih. Iki 1 gram Cik. Iki 40 gram. Lah iki aku ya 40 gram padha ya tuker ya. Terus ya ora iso ya tambah duit sakmene. Nah, itu riba. Kan timbangannya sama, Saman masih nambah uang. Itu jadi riba. Nah, biar enggak riba, itu jual tuh punya sampean. Lha iki reganane pira ki? Nah, terus tuku iku mang. Lah ngono lah. Kayak kurma tadi Rasulullah. Saya sudah paham kok, toko emas sudah paham kayak gitu. Sudah paham. Masih gak tahu ngaji fikih wong Cina paham. Hebatnya wong Cina kan ngono. Wong dagang-dagang. Sama dengan Pepsodent ya kan. Pepsodent itu saiki nyiptakno Pepsodent siwak. Rasane Masya Allah bagus ya, enak. Padahal itu milik siapa itu coba? Iya kan ya? Wong Islam tambah wis Pepsodent gak duwe, siwake gak duwe. Pabrike apa maneh kan ngono. Nah. Saya kemarin beli Pepsodent apa? Siwak. Loh, Pepsodent guys siwak. Enak, lebih enak dari yang sebelumnya itu ada juga apa pasta gigi siwak tapi dari produk lain itu lebih enak ini. Promosi gitu berarti ya. Abarana Qutaibatan Malikin an Nabi Zaidin al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol la tabi wa jadatal zuraka ba'da baik masjid biklan masilla mislan kejaba padha bi mislin klan padha la tusyifu aja munjuli melebihkan kamu ba'du ing sebagian dahab ala batin ngalahno sebagian kang liya. Wala tabi aja dodol sira kabeh alwarika ing selaka bil wariki klan selaka ila mislan kejaba padha bimislan klan padane liya. Wala tabi aja dodol sira min ngazangka warik wa saean ing suci-suci wa iban kang ora ana tempat binajizin kelawan barang kang ana ngarepe. Waib dengan najiz atau nasi'ah sumoyo abarana Umaid bin Mus'idah Ismail bin Mas'udin qala hadatsana Yazid wa Yazid bin Zura'in qala hadatsana Ibnu Aunin an Nabi Sa'id al-Khudri qala basura ningali apa ini mripat ingsun wasami amidang apa uduni telinga ingsun
kuping ingsun mendengar min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Zakaran nuturna nabian yang larangan anida biwal binta biwal wariki bil wariki lasaan kejaba padha bisawain masalan bimasalan wala tabi'u aja ngadol sira kabeh ghaiban ing barang kang ora ana enggon binajizin kelan barang sing ana enggon wala tusyifu aja padha nambahi sira kabeh ahadau maing salah sine dhahab fiddah alal akhari ngatasi kang liya hadatsana Qutaibah Malikin an Zaid bin Aslaman atau ibn Yazarin anna Muawiyah tazatumne Muawiyah iku ba'at dodol Muawiyah sekayatan ing grebo minda bin sangka masawarikin selaka bi aksara kelawan luwi akeh min wazniha sangka timbangane sikoya karena sikoya ini kenang-kenangan ini dari Rasulullah ini barang kerajaan ini ngono Kang harus ditambahi ini 5 kintal iki ngono Qala Abu Darda sami'tu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang larang nabian mislin sangka sepadan misli ada sangka sepadane iki dahab illa masaran kejaba padha bimislin klan kang padha liyane baiul kiladati utawi iki bab nerangno dodol kalung fiha iku ing dalem kilada al kharzu tawi moto Nabarana Qutaibah qala tazana laisu nabi Sujaid rubani Sa'id bin Yazid dan Khalid bin Abi Imran an Hanasin as-Sanani an Fudalah bin Ubaidin qala istara itu toko ingsun yauma Khaibara ing dalem dina Khaibar fiha iku ing yauma Khaibar ing dina Khaibar kiladatan ing kalung fiha iku ing dalem kiladah dabun temas wa kharazun lan moto yang terbuat dari bisa terbuat dari mutiara, bisa intan, bisa macam-macam. Bisna asyara kelawan rolas apane dinaran dinare. Papasal tu mongko misah sapa ingsun ing kiladah fajat tu mongko nemokno ingsun biya ing dalem kiladah aksara ing luwih akeh min isna asyara sangka rolas apane dinaran dinare. Pada karo mongko nuturno sapa Fudalah zalika mengkuno baik lin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala Nabi la tuba'u ora la didol apa kiladah hatta tufassala sehingga dipisah-pisah apa kiladah. Jadi dihargai beda-beda. Dipisah dulu matanya, kemudian emasnya ini ditimbang berapa gram. Baru emasnya berapa gram itu berapa, kemudian matanya itu dihargai berapa. Abarana Amr bin Mansur qala hadatsana Muhammad bin Mabub qala hadatsana Utsaiman qala bana Laisam bin Sa'din an Khalid bin Abi Amran an Hanashin as-Sannani an Fudalah bin Ubaidin qala sabtu ngenai ingsun yauma Khaibar ing dina Khaibar kiladatan ing kalung fiha iku ing dalem kiladah zabun temas wa kharazun lan apa jenenge kumang motone kiladah farat mengko ngarep nazar ingsun nabi ento dodol ingsun ing kiladah badu kira mengko den tuturna padalika mengkono kiladah lin nabi sallallahu alaihi wasallam faqala daun nabi ifsil misau sira badu asbagian kiladah min ba'din sangka bagian kang liya summa bi' nuli dodol sira ing kiladah baiul fiddati taiki bab dodol perak bidzabi dibayar emas nasiatan halih sumaya. Habarana Muhammad bin Mansur an Sufyan an Amrin an Nabil Minnal yang qala ba'ad dodol sapa syarikun kancali kedue ingsun warikon ing selaka binasiatin kelawan sumaya. Baca mangkatu maka sapa syarik ni ingsun pabarat cerita sapa syarik ni ingsun pakul ngucap ingsun ada utawi kisan nasiah iku la yasluhu rapat apa hada
wah gak boleh Kang beli model gini. Pakola syarikot teman-teman wallahi demi Allah bitu dadal ingsun hu ing warik fisuki ing dalam pasar wis kadung tak beli wa ma'aba ora enek sing nyaci hu ing bek alaya ing atase ingsun sapa hadun wong suci lho wong-wong kok meneng ae gak ono sing ngandani aku kalau itu ndak boleh wis tak beli ngono. Pada itu mangkana kana ingsun al-Bara bin Azib bin Fasal tu takana ingsun ing Bara Pakola Bara qadima rawu alaina ing atase kita sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinah teng kota Madinah wa nahnu ta kita iku Nabi dodol kita adal bai'a iki adol tinuku. Pakola Nabi mau tai barang kana nama iku yadan diterima tangan biatin diterima tangan kang liya iku fala basa mongko ora apa-apa ya kalau yadan biatin terima langsung dua-duanya ndak apa-apa wa mau tai barang kana napa iku nasiatan sumoyo kalau dikasih tempo yang satunya diterima bahwa tema iku riban aran riba. Sumakola dawu Nabi lima ring ingsun niti nekanono sira Zaid bin Arqam ing Zaid bin Arqam. Pada itu mangkono nekane ing sumakola nuli dawu sapa Bara duduk Nabi Bara. Likat ingsun niti nekanono sira Zaid bin Arqam pada itu nekane ingsun ing Zaid bin Arqam pasal takon ingsun ing Zaid. Pakola Zaid misla dalikas padane mengkono hadis maka nayadan biyadin fala ba'sa. Abarani Ibrahim bin Al-Hasan yang qala tazana Ajajun qala Ibnu Juraidin abarani Amr bin Dinarin wa Amir bin Mus'ab bin An-Naumatum ni Amr lan Amir Guzami Amir dan karuni abal minnal yakula abul minnal jatuh takon yang sunal Barra bin Azib bin Wazaid bin Arqam bin Baqala kunana kita iku tajira ini pedagang karunia alati Rasulullah yang dalam zaman Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fazalna mengkotakon kita Nabi Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nisirfi sangko adol tinukum mas lan perak. Fakola dawuh Nabi anis servis sangka adol tinukum mas lan perak. Fakola dawuh Nabi kana lamun tono posirfi kuyadan diterima tangan biatin klantan liya. Fala basa mengkora popo engkana lamun tono posirfi kunasiatan rupa sumaya ya fala yasluh mengkora patut opo be. Barana makanya money changer itu namanya sarraf kan itu sarraf penukaran uang. Abarana Ahmad bin Abdullah bin Abdul Hakam an Muhammadin qala hadatsana Syu'bah an Nabi bin qala sami'tu Abul Minnal qala Abul Minnal saltu takana Zainal Bara bin Azib bin Anis servis sangkatul tinukum maslan pera faqala dawu sapa Bara sal takana sira Zaid bin Arqam ing Zaid bin Arqam. Fa'inna uzatun Zaid iku khairun luwih bagus minni tinimbang ingsun wa alamu luwih alim sapa Zaid pasal tu takon ingsun Zaidan ing Zaid pakola Zaid sal takono siral baro ing Kiai Baro fa'inna uzatun Baro iku khairun luwih bagus minni tinimbang ingsun wa alamu luwih alim. Ngono sahabat ki saking mulyaknone sahabat liya. Ini Kiai Baro saya mau tanya tentang jual beli emas perak gimana? Saya tanya ke Zaid bin Arqam, dia lebih alim, lebih pintar, lebih banyak bergaul dengan Rasul daripada saya. Datang dia ke Zaid bin Arqam. Begitu nyampe dia Zaid bin Arqam mau tanya tentang jual beli emas perak ini. Oh ya, kamu disuruh siapa ke sini? Saya disuruh sini, suruh sahabat Barra bin Azib. Ya. Salah alamat sampean. Balik lagi ke dia. Dia lebih alim daripada saya. Akhirnya gak takut paling. Nek wong kene bingung-bingung gak usah takut ngono. Nah, ini menunjukkan saling menghargainya sahabat dengan sahabat yang lain. Ternyata hadisnya juga sama. Faqala mongko dawuh karu-karune Zaid bin Arqam dan Barra bin Azib.
jami'an halis kabehane nahang larang sapa Rasulullah nil wariki sangka selaka bidhahabi dibayar emas dainan kelawan utang. Yang satu diterima, yang satu dibayar besok-besok. Baiul fiddati adel seloko, adel perak, bidhabi dibayar emas, wa bai'ud dhabi adel emas, bil fiddati dibayar perak. Wa bima ing dalam barang quri'a diwaca napa malena ing atase kita. Wa bima quri'a alaina Ahmad bin Mani'in. Kok quri'a? Wa bimalan ing dalem barang quri'a lala suwab ya. Wa bimalan ing dalem barang qara amaca akenalena ing atase kita sapa Ahmad bin Mani'in qala Ahmad hadatsana Abbad bin al-Awwam qala hadatsana Yahya bin Abi Ishaq qala hadatsana Abdurrahman bin Abi Bakrah an-Nabihi sangka Abdurrahman tegese Abi Bakrah qala abihi nahang larang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'il bidati sangka dodol perak bidati klan perak wa dzabi mas bidzabi lasan kejaba padha pisan klan padha wa amara perintah Nabi nang kita nabta'a yen tuku kita dzabeng mas bidzabi klan perak kaifa syi'na kaifa kaya apa syi'na karep sapa kita. Lah kalau emas dibeli perak enggak apa-apa, perak dibeli emas enggak apa-apa, masih nasiat ada ziyadah ada fadl enggak apa-apa. Wal fiddatu bidhabi kaifa kaya apa syi'na karep kita, tapi tetap enggak boleh nasiat ya kan. Hadis yang pertama nasiatan itu enggak boleh. Abarana Muhammad ibn Yahya bin Muhammad ibn Katsir al-Harani qala hadatsana Abu Tawbah qala hadatsana Muawiyah bin Salam an Yahya bin Abi Katsir an Abdurrahman ibn Abi Bakrah an-Nabi qala bih nang larang nang kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi yang total kita bidot tang perabil bidot iklan lainan kejaba ana barange biainen klan diterima barang kang liya sawaan klan padha bisawain klan padha ala nabi ora dodol kita dapa bidabil lainan kejaba ana barange biainen diterima barang kang liya sawaan klan padha bisain kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabayu atal tinuku sira kabeh dapa ing masbil bidati klan perak kaya apa situm karep sira kabeh wal fiddata lan dodol sira ing perak bidzabi klan emas kaifa kaya apa situm padha karep sira kabeh barana amrun angin kala hadatsana Sufyan wa bin Nabi Yazid Sami'a min Tazab Ubaidillah bin Ibn Abbas yaqul Ibn Abbas hadatsani Samad bin Zaid anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la riban ora ana riba iku maujud illa fin nasiati kejaba ing dalem sumaya. Abarana sumaya itu menimpukan pembayaran. Abarana Qutaibah bin Zaidin qala hadatsana Sufyan wa Amrin an Abi Shalih an Sami'a min Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Khudri yaqul Abu Sa'id qultu ngucap ingsun Ibnu Abbas narait atas pundi pendapat panjenengan hadzal ladzi ing iki perkara takulu ngucap panjenengan asyai'an ana ta ing pira perkara wajatan nemokno panjenengan hu ing syai'an fi kitabillahi azza wa jalla au syai'an ta suci sami tamidat panjenengan hu ing syai'an min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibnu Abbas ma wajatu ora nemokno ingsun hu ing syai'an fi kitabillah la sami ora midhanget ingsun hu ing syai'an min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah ini kan kejujurannya dunia ilmiahnya para sahabat. Ibnu Abbas itu kan masternya sahabat termasuk. Nah dia mengeluarkan fatwa hukum. Ditanya sama Abu Sa'id siapa namanya? Abi Shalih. Kata Abu Shalih atau Abu Sa'id? Abu Sa'id. Sampean ini mengeluarkan fatwa hukum ini diambil dari Al-Quran atau panjenengan pernah mendengar dari Rasulullah? Tidak, saya tidak ngambil dari Quran juga enggak mendengar dari Rasulullah. Lalu terus saya pernah mendengar dari Usamah bin Zaid cerita bahwa Rasulullah
menyatakan seperti ini. Jadi dia meriwayatkan hadis dari Usamah bin Zaid. Padahal dari segi status keilmuan jauh Usamah bin Zaid dengan Ibnu Abbas. Loh gitu loh. Itu saking menghargainya sahabat terhadap sahabat yang lain. Dan padahal juga di dalam teori mustalah hadis, sahabat itu kalau meriwayatkan hadis dari sahabat lain dipotong, nggak pakai diriwayatkan dari dia juga nggak apa-apa. Jadi Ibnu Abbas meriwayatkan hadis dari Usamah, dari Rasulullah. Nah, dipotong Usamahnya dibuang. Ibnu Abbas langsung qala Rasulullah SAW, tidak apa-apa. Itu dalam teori mustalahul hadis. Kenapa? Karena darajatus sahabah ala martabatin sama, gak apa-apa. Sak perguruan afdalul qurun, orang yang paling utama sudah dinas sama Rasulullah. Nah, ini Ibnu Abbas kan sahabat kecil kan, tapi alim, hadisnya banyak. Ya, dia sampaikan bahwa ini hadis dari Usamah bin Zaid. Kala dawuh Kanjeng Nabi namar riba ing bestine riba iku finasiati ing dalem sumaya. Abarani Ahmad bin Yahya an Nabi Nuaimin qala hadatsana Ahmad bin Salamah dan Simak bin Harbin an Sa'id bin Jubair an Ibnu Umar qala kuntu nazaba ing jene iku abi udatul ing jenali bilang unta bil baki ing dalem daerah baki fa abi udatul ing bidana nirik lan pira-pira dinar wa kutulan ngalap yang sunat daro imang pira-pira dirham bata itu mangko nekane yang sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam bi baiti Hafsah ing dalam mempunyai Hafsah fakul tu ngucap yang sun ya Rasulullah ini zatu ing sun iku ridu ngarepno ing sun nasala ento takon ing sun kaing panjenengan ini zatu ing sun iku abi udah teleng sunali bilai ngontol bil bagi yang dalam bagi fa abi unon leto teleng sun bidana nirik lantinar wa akhudu ngalap ingsun atara imang dirham. Fakal kala dawuh Nabi la ba'sa ora ana bahaya iku maujud antak khudayan to ngalap sira ing dananir bisik riyaum ha ing ibil bisik riyaumia kelawan regane dinane ibil. Malam taftariqa selagine gurung pisahan sira loro ai albaik wal mustari wa bainakum malan iku antarane sira loro syai'un utai suci-wici. Jadi tidak apa-apa. Akhdul wariki ngalap selokop minadhabi sangka emas. Jadi pakai harga emas tapi pembayarannya perak gitu. Pembayaran harganya harga perak dibayar dengan emas. Gitu loh yang tadi itu, kasus tadi itu. Piro Kang untone iki? Ngene iki larang ya. Iki tak dol 70 dinar. Oh iya gak apa-apa. Aku tapi gak nggo dinar, nggawa dirham. Nah, 1 dinar sama dengan 200 dirham. Dikalikan, dibayar. Tidak apa-apa? Tidak apa-apa. Tapi bisik riyaumiha. Sesuai dengan harga hari itu. Hari itu harganya dinar itu berapa? 1 dinar berapa dirham? Kalau 1 dinar sama dengan 200 dirham, ya dibayar 200 per dinarnya. Kalau harganya naik, ya padha misalnya dolar ya kan. Zaman tuku tisu iki piro iki? $1. Gak ono. Ya $1 lah ya. $1 kan
11.000, 12.000, 15.000 gitu kan ya. Nah sekarang $1 itu berapa? $1 15.000. Nah, ya tak bayar pakai bukan uang dolar. Aku ganti dolar, aku duduk uang Amerika aja. Wong Donald Trump kepengin nang Indonesia kok. Tak kayak duit 15.000 ya. Nah, boleh. Enggak apa-apa. Gitu lah kan. Abarana kutebatu kalanta sanabel ahwasi di mangakhdil wariki ngalap seloko minadabi sangka mas wadabi ngalap emas bil minal waroki sangka seloko wadikru ikhtilafi alfadhin nakilina lan nuturno persulayane pira-pira lafate ulama-ulama kang riwayatno hadis li khabari Ibnu Umar maring hadis Ibnu Umar fihi ing dalem akhdil warak. Abarana Qutaibah qala Qutaibah barana bil ahwas yan semakinan Ibnu Jubair nan Ibnu Umar qala Ibnu Umar kuntono sabengsun iku abi utatul ingsun adabeng mas bil fiddati dibayar perak abil fiddata total perak bizabi dibayar emas fata itu nekane ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fabartu mangko crita ingsun wing Nabi bidzalika klan mengkono abi udhahab bil fiddah faqala Nabi idza bay'ata nalikane dodol sira sahibaka ing kanca sira fala tufarik mongko aja misana sirahu ing sahibaka wa bainaka antarane sira baina antara sahibaka apa lubsun jambure omong apa lubsun jambure omong. Misalnya jambure omong ki ngene. Piye Kak? Aku ganti anu ya wis gampang ya meneh ya diitung ya. Sak dolare pira meneh ya. Wah, itu jambur ndak boleh. Ya harus hari itu juga, saat itu juga ditetapkan per dolarnya berapa. Ngono. Nek sepakat beli. Kalau ndak jadi lho ngono. Memang Islam itu memang mengajarkan apa? Satu, keterbukaan. Dua, sesuatu itu di dalam jual beli harus jelas. Di dalam majelis jual beli itu harus jelas. Karena menghindari terhadap gurur, tipu-tipu atau dulm, kedoliman. Nanti misalnya gak jelas itu memang pirang dolar gitu, $1,5. Ya, tapi dolar saya kira munggah mudun ya, ya gampang wis diatur meneh, nggak oleh kan, nggak boleh itu nggak sah, walaupun saudara kita sendiri, nggak boleh, itu namanya tidak sah. Makanya kemudian terjadi pertentangan. Lambemu nek ngomong, wah geger. Aku ndek nyak ngomong $1,5 sih, $1,5 waktu iku lho pira? Wah ngono. Iku nek $1,5 Kang. Lah nek miliatan dolar jutaan dolar. Nah, ngono lho Kang. Alah duit sakmene. Gak oleh ngono kan. Syariatnya ndak boleh ya ndak jangan dilakukan. Makanya orang sering terjadi tertipu, orang sering terjadi kedoliman itu karena melanggar terhadap aturan syariat. Mak ikut tak? Ya kan? Jual beli online ada kriterianya yang boleh itu begini. Dilanggar, mesti nyesel dia. Salahmu dhewe. Wis seru iku gak sesuai aturan. Oh, tapi murah ya, tapi kardul. Murah tapi nipu. Wong saiki regane tas gak padha kan. Padha-padha mereke sing situk 2 juta, sing situk lho mek 50.000 coba. Cek adoh wis rek. Sing situk iki regane 2 juta. Merek yang sama ini. Tapi nok pasar 50.000 soleh. Nah ya Mbak ya. Apa meneh online niku. Waduh, nek gak ahli online gak iso. Aku gak wani tuku online. Nek kudu kan ono spesifikasinya itu, ngene. Begitu tuku teko barang koyo apik iki. Begitu jajal gak sedeng setengah pendek. jadi dikira gambare kan koyo dawa. Padahal nek kono ya wis diterangno mbek sing dodol.
Iki bajunya ini ukurannya sekian sekian sekian. Awakmu gak patek paham tuku karena murah. Begitu digawe nok dodotok wis gak cukup. Arek nom-nom iku pinter online, aku gak iso. Abarana mina endi mang? Bener ya? Abarana ini ya? Abarana Muhammad bin Basyarin, Tahu wis iku abarana Muhammad bin Basyarin qala ambana Mu'amilun qala hadatsana Sufyan Abi Hasyim bin Sa'id bin Jubair bin Umar an-Nawzat bin Ibnu Umar. Bukana ana Ibnu Umar iku la yara ora ningali Ibnu Umar baksan ing bawaya yakni fi qabdid darahimi ing dalem nrimo dirham minat dananiri sangka pira-pira dinar wa dananiri lan pira-pira dinar minat darahimi diterima bentuk dirham ndak apa-apa. Abarana Muhammad bin Majran qala hadatsana Abdurrahman qala hadatsana Sufyan bin Udaili an Ibrahim fi qabdid dananiri ing dalem nrimo pira-pira dinar minat darahimi sangka dirham annahu zatumna Ibrahim iku kana ana Ibrahim ku yakrahu sengit sapa Ibrahim ing qabdid dananir ida kana nalikane ana apa bae iku min qardin sangka utang. Barana Muhammad bin Basyarin qala hadatsana Abdurrahman qala hadatsana Sufyan Musa bin Syihab bin Sa'id bin Jubair An-Nawzat bin Sa'id bin Jubair iku kana ana sapa Sa'id bin Jubair iku layar ora ningali Sa'id saning baya tegese enggak apa-apa. Wa ing kana senajan tono apa qabdid dinar bidirham iku min qardin sangka utang. Wa barana Muhammad bin Basyarin qala hadatsana Makin qala hadatsana Musa bin Nafi'an an Zaid bin Jubair bi misli qala Abu Abdurrahman kadaka mungkin hadis wajatun maknahu ing kadha fi hadal maudhi ing dalem iki panggonan akhdil wariki ngalap selaka min adabi sangka emas. Barana Muhammad bin Abdullah bin Ammarin qala hadatsana al-Mu'afa an Hammad ibn Salamah dan Simak ibn Harb dan Sa'id ibn Jubair dan Ibn Umar qala ataitu nakane sunan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqultu mongko ngucap ingsun ruwaida kalon alona sira asalu takon ingsun ka ing sira in ansalu takon ingsun ka ing panjenengan Nabi ini satemene ingsun iku abi utul ingsun Ali bilang unta bil baki ing dalam tanah baki bidana nirik lan pira-pira dinar wa aku ngalep ing sunadara ima ing pira-pira dirham kala nabi la baksa ora apa-apa iku maujud ora ana ba ya iku maujud antaku dento ngalap sira bisik riyaumia kelawan regone dinane dananir bukan ibil ya dananir karena yang diambil kan dirham. Malam taftariko selakine gurung pisah sapa sira wa bainakum malan iku ing dalem antarane sira loro saeun te suci-suci unek-unek gak enak itu saeun saeun amplop iku ya suun saeun ono saeun ta gak ono gak usah kataman sayun jarene suwiji-wiji gak suwiji-wiji tok iku berwiji-wiji ku azyadatu nambahi fil wazni ing dalam timbangan abarana Muhammad bin Abdullah ala qala hadatsana Khalidun an Subata qala barani Mu'arib bin Disar nan Jabirin qala Jabir lamma qatima lalikane rawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fil Madinah yang dalam kota Madinah Bada'a mongko mundut Nabi bimizanin klan timbangan fawazana mongko nimbang Nabi li kanggo ingsun wazada nambahi Nabi ni ing ingsun barana Muhammad bin Mansurin iki dalile luman timbangan zaman dodol enek wong tuku betul pira 1 kilo tambahi 1 kilo tambahi 1 kilo didik unjul sak ceruput nah ini tambahan nah ini enggak apa-apa ojo riba
Iki dalile abarana Muhammad bin Mansur Muhammad bin Abdullah bin Yazid dan Sufyanan Misarinan Muharib bin Tisarinan Jabirin qala qada nyauri utang ni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa zada nambahi nabi ni ingsun. Kalau disyaratkan jadi riba loh ya. Nah, kalau ini disyaratkan jadi riba, tapi Nabi itu nambahi sendiri inisiatifnya sendiri. Nabi utang 100 dinar, dibayar sama Nabi 100. Tak tambahi, matur suwun. Enggak apa-apa. Tapi kalau zaman nake, kalau tambahan itu kira ngono. Riba itu. Nah, lo kok gitu ya? Ya kadek kok gitu. Wong sedekah mbek gak sedekah seje. Yang satu sedekah, yang satu jual beli namanya. Nek sampean nagih iki jenenge yo mosok pas-pasan nek kok jadi ngono. Ya dosa sampean. Itu jenenge membiasakan sesuatu yang sudah jadi budaya riba. Ndak boleh. Ar-rujhanu tawi ngunggulno fil wazni dalam timbangan. Aja tambah dikurangi. Wailul lil mutaffifin. Iki gak tambah dikurangi, ditambahi. Wis tak bener iki timbangane sak kilo. Nggih pun leres. Wah, adil ya Pak. Ya tak tambahi lho tasbih 7. Ngono, tambah laris. Mesti wong iku ngomong. Aku lho nek tuku nok kono mesti tambahi. Mosok gara-gara idepku anyar. Iya, Kang. Le wong wedok-wedok 1000 wae dibelani pindah toko anggitmu. Beda 1000 iku. Makanya itu carane Nabi ngajari cara berdagang. Kan membuat simpati orang. Dan itu dipraktekkan di dunia perdagangan modern. Kayak manajemen perdagangan kayak Indomaret barang ini. Pinter itu. Mesti ana diskon tiap anu. Nah, padahal situ diundakno genti, iki dilarangno jadi diskon. Wong seneng, wah ya diskon apa iki tuku? Asale gak tuku ya tuku. Teori dagang. Koyo-koyo. Jadi kalau tambahin iki, sowan. Aku mau stop tambahi ngono. Ojo-ojo ngeceng anakku sing ayu iki ngono. Ar-rujhanu nambahi fil wazni dalam timbangan. Ar-rujhanu ngunggulno fil wazni dalam timbangan. Abarana Yaqub bin Ibrahim qala hadatsana Abdurrahman an Sufyan an Simakil Suwaid bin Qaisin qala jalabtu narik sapa ingsun anaya ingsun wa mihrafah al-abdi lan Pak Mihrafah al-abdi bazzan ing kain min hajar sangka tanah hajar Fata mongko nekani na ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nanu tawi kita iku biminaing dalam tanah Mina wa wazanun utawi tukang timbang iku yazinun nimbang sapa wazan bil adri kelawan upah. Jadi tukang timbang umum gitu. Bastara mongko tuku sapa nabi minna sangka kita sarawila ing pira-pira celana pakola dawuh nabi lil wazni wazani maring tukang timbang zin nimbang sira wa arji ngunggulno timbangan sira tambahna ya aja lali. Abarana Muhammad bin al-Muzanna Muhammad bin Bashar dan Muhammadin qala ada zara subatan semak ibn Harbin qala samitu min dading sanaba sofana qala Abu Sufyan bitu tateleng min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sarawi lang pira-pira celana qabla hijrati sadurunge hijrah farjaha mongko ngunggulaken nabi li kanggo ingsun ba barana isa banu Ibrahim anil mulaian Sufyana tahwilu riwayah wa ambana Muhammad bin Ibrahim qala ambana ibnu Nu'aimin an Sufyanan handalatan tawusan ibnu Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mikyalu tawi takeran iku alal mikya ala mikyali ahli Madinati
netepi takerane penduduk Madinah. Wal waznu tawi timbangan iku ala wazni ahlil Makkah, netepi timbangane penduduk Makkah. Jadi yang dipakai standarisasi timbangan itu pentimbangannya penduduk Makkah. Nek apan takeran sak mut, rong mut, sak sok, rong sok iku penduduk Madinah. Walafdu telafati hadis iku lishaq kadbirawi sakbai ut'ami utawi kibab adol tinuku panganan qabla ayas taufia sadurunge yen to nuhoni apa ta'am. Istilahnya istifa ya. Karena ya coba dibaca aja. Akhbarana Muhammad bin Salamah wal Harith bin Miskin qiraatan alidati wacana alai ngatasi Salamah. Wa ana utawi ingsun iku asma medani Sunan Ibnu Qasim an Malikin an Nafi'an an Ibnu Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku ibta'atu kuman ta'aman ing panganan pala yabi mongko aja ngedol maneh sapa manhu ing ta'am hatta yastaufia sehingga nuhoni sapa wong hu ing ta'am. Lah nuhoni itu menepati janji ini maksudnya sudah diterima barang. Jangan dijual dulu kalau barang belum diterima tangan. Abarana Muhammad bin Salamah qala ambana Ibnu Qasim an Malikin. Beda dengan reseller ya. Reseller itu kan dia bukan pembeli. Dia itu menjualkan kembali, beda. Tapi kalau sampean tuku barang toko Tengkulak misalnya rong ton beras, tuku tenan, terus berubah pikiran, gak sudah, aku gak sudah tuku beras ya, sampean tuku ya, nanti barangnya, cino kono kita belum ah, gak oleh kena ku, jadi terima dhisik baru didol, nah reseller itu ini barang milik perusahaan, sampean dipasrai jual. Biar tangannya banyak, koncomu jak kabeh. Iki dolno ya, engko tak kei persenan. Nah, itu namanya reseller. Enggak sama. Sama penjual itu sama. Reseller dengan penjual sama. Nah, kalau ini dia beli makanan, belum diterima, dol. Tuku godhong nang ngene kantin. Barangnya gurung teko ini penjualnya didol mana kan lesu tegak lesu tukun ya godhoku ya aku pareken nanti godho ya pose duit sik endi gini nah ngono Kang aku gak oleh. Abarana Muhammad bin Salamah qala ambana Ibnu Qasim an Malik bin Abdullah bin Dinarin an Abdullah bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kenapa kok enggak boleh Kang? Karena makanan itu bisa rusak di tengah jalan. Benar kan? Barang dagangan itu bisa rusak di tengah jalan makanya, dan kemungkinan rusaknya besar untuk makanan, untuk barang-barang yang bersifat konsumtif. Makanya enggak boleh. Seje karo kayak kain lan sapi turute abarana, tapi tetap sama aja. Abarana Muhammad bin Salamah qala ambana Ibnu Qasim an Malik bin Abdullah bin Dinarin an Abdullah bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man tasabane wong kuwi betatu kuman ta'aman ing panganan fala yabi aja dodolan sapa man ing ta'am hatta yakbidha sehingga nerima sapa man ing ta'am. Wallahu a'lam bishawab.